ila hadratil Bismillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min sunnati Muhammad. Jazakallahu khairan hamdan hadat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Bukhari. Al-Bukhari utawi Imam Bukhari iku kala dawuh sapa Bukhari. Al-Bukhari utawi Imam Bukhari iku kala dawuh sapa Imam Bukhari dawuh ing lafaz qala Rasulullah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing lafaz man yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Man utawi sapane wong iku yurid lamun ngarepake sapa Allah Gusti Allah iku yurid lamun ngarepake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan yufaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man yufaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man fitine ing dalem perkara agama ngendikane Kanjeng Nabi hadis sahih sing sapa wange ning kono ngene ketika Gusti Allah iku menghendaki manusa iku didadekno apik maka Gusti Allah iku minterno wong kuwi mau perkara agama. Dadi nek wong iku ancen pawakan dikersakno apik karo Gusti Allah ki jelalah ya minterno babagan agama, mahamke babagan agama neng wong kuwi mau. Iku ancen Gusti Allah ngersakno apik. Iku. Makane ya alhamdulillah dhewe termasuk wong sing melajari perkara agamane Gusti Allah. Wa innamal ilmu lan aing pestine utawi ilmu iku bita'allumi sebab belajar. Nah iku ya. Sing sapa wong ning kono Gusti Allah ngersakno apik maka Gusti Allah engko bakal minterno wong ki mau ning perkara agama ning urusan agama. Ya ancen ngoten. Wong jelalah wong pawakan apik iku jelalah babagan agama ya. Paham. Jelalah mondok ya betah. Jelalah ngaji ya betah. Kadang kecuali pada duhur. Ayo duhur sepi. Iku. Jelalah betah ngaji. Makanya ya kalau sering mondok bolak-bolak. Saya tak mikir. Ya Allah, kalau sering kondo bola-balik ya iku apa? Alhamdulillah ade iki didadekno santri iki wis alhamdulillah ade dikersakno dadi santri ya ngaji iku alhamdulillah mergo apa? Mergo ade pokok kudu bersyukur mergo akeh wong. Ade kudu bersyukur dadi santri mergo ade iki dikersakno apik karo Gusti Allah lewat jalur ngaji. Nah, karena dhewe sebagai santri kudu bersyukur yaiku dikersakno apik karo Gusti Allah lewat jalur ngaji. Mergo akeh ning kono wong-wong iku dikersakno apik karo Gusti Allah lewat jalur maksiat dhisik terus kemudian lembe tobat. Kan yo akeh. Tapi awake dhewe rasa dadak nglewati maksiat-maksiat sing aneh-aneh iku dikersakno apik lewat jalur ngaji. Niku alhamdulillah. Alhamdulillah itu kudu disyukuri temenanan iki. Makanya kula babagan ngaji ku kewalingan dawuhe Rama Yai Hanan iku wis saeling-eling tekan kiamat. Pokok dandani awak iku sing paling penak lewat ngaji ya iku. Ngendikane Rama Yai Hanan iku sering beliau mengulang-ulang iku yaiku apa? Dandani awak ben ampre duwe awak sing apik, ben ampre dadi wong sing apik, dandani awak iku sing paling penak lewat jalur ngaji. Lewat ngaji iku sing paling penak. Makane ade sebagai santri ya kudu bersyukur alhamdulillah awake dhewe dikersakno apik karo Gusti Allah lewat jalur ngaji. Mergo akeh wong ning kono dikersakno apik karo Gusti Allah lewat jalur
maksiat dhisik, engko mari ngono nembe tobat, engko lagi apik. Iku alhamdulillah. Wa innamal ilmu bita'allum. Kemudian anane ilmu iku sebab belajar. Lah iya. Anane ilmu sebab belajar. Ilmu iku nek gak dipelajari ya ora iso. Ilmu iku nek gak dipelajari ya ora iso. Beda karo urusan bondo. Urusan rezeki iku nek ora dadak kerja sik iso. Tapi nek babagan ilmu iku kudu karo dipelajari. Iku ilmu apa wae ya. Makanya bahasane Kanjeng Nabi ning kene iki umum wa innamal ilmu bita'allum. Ilmu apa wae iku iso dihasilno mergo anane belajar. Ilmu umum ya ngono, ilmu babagan permotoran ya ngono, ilmu babagan ning kono mesin ya ngono. Ilmu babagan agama ya ngono, ya kudu belajar dhisik. Ya kudu belajar. Wa innamal ilmu bita'allum. Lah beda nek babagan barokah. Nek barokah iku ana ning mergo wis masyhur iku piye? Innamal ilmu bita'allum, ilmu iku dihasilno mergo belajar. Lah nek barokah iku wal barokatu bil khidmah. Barokah iku ana mergo khidmah, mergo melayani, mergo khidmah, mergo ngabdi, mbuh ngabdi ning ilmu, mbuh ngabdi ning guru, mbuh ngabdi ning kanca. Wan naf'u biridho syekh, kemudian manfaat ilmu iku mergo apa? Mergo oleh ridhone saka guru. Nah, iku makane kudu belajar. Kudu belajar temenanan. Ya artinya apa ora belajar iku? Ah, lah angel rame Pak dipelajari ya. Mau mat misal. Nahu mulak malik dipelajari ra kenek-kenek. Mbah iki sing angel aku apa nahune sing misal. Wis pokok ya kadang kayak ngoten ya belajar nahu kan ya angel lho. Angel. Apa aku ora bakat ngalim, bakat-bakat. Selagi mbok terusno mesti iso-iso dhewe, mesti. Mesti iso-iso dhewe. Saiki contoh awake dhewe kula sering kandha bola-bali. Awake dhewe iku ketika memahami sebuah pelajaran apapun gitu. Apa sampai temriku niku awake dhewe mengulang-ulang sampai 100 kali nate? Enggak nate to nggih. Lah padahal ning kono ana ulama sing jenenge kula sering kandha bola-bali, sing jenenge sapa Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi. Wa kana Abu Ishaq Asy-Syairazi yukarriru ad-darsa alfa marratin. Jadi Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi iku mengulang setiap pelajarannya sampai 1000 kali. Lah awake dhewe apa tahu sampai ping 1000, Mbok? Mboten. Alhamdulillah. Kok ade merasa bento iki lho kepiye kan ngono to. Gak tahu to sampai tahu ngulangi pelajaran sampai ping 1000. Panda bareng mau tahu ngulangi pelajaran babagan jurusan apa Panda? DKJ. Apa? TKJ. Iku. Jurusan TKJ Panda apa tahu ngulangi ning kono pelajaran sampai ping 1000 mboten nate yakin ora gak tahu. Sekolah wae kadang. Nah, iku. Lah iku pokoknya angger dibolan baleni sesuk iso-iso dhewe. Wa innamal ilmu bita'allum. Dipelajari mergo iku mau. Ade kudu izin juga karo sing jenenge Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi setiap pelajaran diulang 1000 kali. Sampai dibaleni ping 1000. Lah dia apa tahu sampai ping 1000 mboten nate. Ana ulamane sing jenenge Imam sapa? Rabi bin Sulaiman Al-Muradi. Oh iku ade kudu mikir yo, nek perkara iku kudu mikir. Babagan belajar ade gak gampang ceklekan. Ana ulama sing jenenge Imam Rabi bin Sulaiman Al-Muradi iku murid Imam Syafi'i. Setiap neng kono Imam Syafi'i ngolang murite yaiku ngolang sing jenenge Imam Rabi bin Sulaiman iku karo Imam Syafi'i di bulan baleni sampai ping 40 neng kono iku karo ngono ae Imam Rabi bin Sulaiman Al-Muradi durung paham. Jadi Imam Syafi'i iku baleni neng Imam Rabi bin Sulaiman iku sampai ping 40. Nerangno ngene dedek mari terus paham dereng. Dedek baleni paham dereng. Wis sampai ping 40. Mari ngono sing jenenge Imam Rabi bin Sulaiman Al-Muradi ku sampai ning kono iku koyo wong iku insecure lah, mesakne koncone. Mergo napa? Koncone ora nambah pelajaran mergo Imam Syafi'i bulan baleni pelajaran. Gara-gara ning Imam Rabi kuwi mau. Mari ngono Imam Rabi bin Sulaiman Al-Muradi di kursus dhewe di privat akhir-akhir iso dadi ngalim. Lah dia pun nate ning kono diulang gurune paling banter 3 kali, 4 kali, 7 kali kan wis paham. Ya ta? Oke. Lha iku Imam Rabi bin Sulaiman Al-Muradi lho sampai ping 40 diulang Imam Syafi'i durung paham.
Ngono kok awake dhewe insecure merasa uteke awake dhewe goblok. Iku aja. Aja. Ya, makanya dari kono ya. Wa innamal ilmu bita'allum. Oke ulama-ulama sing ning kono kaya Imam Abu Hurairah. Imam Abu Hurairah iku malah keren mana Imam Abu Hurairah. Imam Abu Hurairah iku nyun sewu ummi beliau. Paham ummi ya. Imam Abu Hurairah iku ra iso nulis, ra iso maca Imam Abu Hurairah. Tapi apal hadis wae. Mergo beliau mengandalkan hafalan. Ngandelne ning kono iku sangka kuping tok. Karo mripat kan Imam Abu Hurairah ndak bisa maca nulis. Imam Abu Hurairah itu ra iso maca nulis Imam Abu Hurairah. Maca mboten saged, nulis mboten saged. Tapi Imam Abu Hurairah ning kono sering ada ketika maca-maca hadis kan Abi Hurairah ta, wah kayak banget. Padahal beliau ummi ngono iso dadi ngalim. Lah awake dhewe maca ya iso, nulis ya iso, ngrungokne ya iso. Ya kudune ya ngalim, kudune ya pinter. Lah iku ndek ngono. Makane gak saya insecure. Wis pokok diapalno. Ngono. Iku Imam Abu Hurairah sampai koyo ngono. Ah, iku. Lah makane yang babakan ilmu iku wa innamal ilmu bita'allum. Nah, babakan ilmu iku piye? Sing penting jadi cara ngolehno ilmu bita'allum. Ta'allum ning kono kan nek ngendikane Imam Abdullah bin Mubarak. Ngendikane Imam Abdullah bin Mubarak iku awalul ilmi an-niyatu. Proses onone ilmu, proses mencari ilmu iku sing pertama al awalu an-niyatu. Sing pertama niat. Ada yang duwe niat sih. Terus kemudian summa al istima'u. Kemudian mendengarkan ngrungokne wong babakan ilmu. Summa al istima'u. Kemudian nek wis bar dirungokno summa al fahmu. Kemudian dipahami apa sing dirungokno. Nah wis dipahami summa al khifdu, kemudian diapalno apa sing wis dipahami. Nah wis dipahami, wis diapalno, kemudian selanjutnya yaiku apa summa an-nasru, summa al-amalu, kemudian diamalno. Sing terakhir nek wis diamalno kemudian summa an-nasru, kemudian disebarno utawa ngolang. Nah, iku ketika Imam Abdullah bin Mubarak iku awalul ilmi an-niyatu. Proses mencari ilmu itu sing pertama siji nganggo niat. Summa al istima'u, kemudian yang kono apa ngrungokne keterangan-keterangan sangka gurune utawa keterangan-keterangan sangka liya sing urusane karo ilmu. Terus kemudian summa al fahmu, kemudian difahami temenanan. Oh ngene. Terus kemudian summa al hifdu, kemudian diapalno. Nek wis diapalno kemudian summa al amalu, kemudian diamalno langsung. Bar diamalno summa anasru, kemudian disebar-sebarno. Engko rak ilmu iku gampang tumancep. Jajalan nek ra percaya. Lho nggih, lho iya to. Dan nyatane sing pertama niate wis beres, golek ilmu niatane beres. Kemudian ana keterangan-keterangan dirungokno. Terus opo wae keterangan-keterangan babakan ilmu dirungokno. Terus kemudian bar dirungokno terus dipahami temenanan. Oh ngene ya. Bar dipahami kemudian diapalno. Bar diapalno kemudian ngamalne ilmu itu nek diomal-amal kan rasah mengulang pelajaran, rasah maca kitab niku iso dhewe. Terus kemudian an-nasru kemudian disebar-sebarno. Nggih, contohnya apa babakan ketika sampean mlebu WC, mlebu jeding. Dungane mesti hafal kabeh. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Lah sampean apa tau nglalar iku kan, Mbok? Mboten, arep mlebu jeding mari nglalar dhisik. Iki dungane piye ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ja'alna jayyidan ikhli. Allahumma barik lana fima razaqtana ikhli rumah. Apa tahu ngoten kan, Mbok? Mboten, mergo apa tak khusnudone ketika sampean arep mlebu jeding mesti diamalno. Dadi mundak eling-eling dhewe, mundak apal-apal dhewe. Nah, iku tumancep, jenenge tumancep ning jero ati. Lha iku proses mencari ilmu iku. Sementing wis diblowajari terus mbuh paham mbuh ora pokok dibudali. Pokok dibudali. Nah, iku ndek kono iku. Wa innamal ilmu bita'allum, tetep kudu nek belajar. Ya khidmah. Ya golek barokah, tapi ya tetep kudu ana ilmune. Aja khidmah tok, aja nggur golek barokah tok. Lho, kula makane sering kondo bolak-balik. Barokah iku barokah ilmu iku padha karo ning kono ibarate apa? Cara tembok iku hiasan dindinge, cete, iku jenenge barokah.
Lah nek ilmune iku ya iku temboke. Lah ning kono ana barokah tapi ora ana temboke terus adewe duwe cat, duwe hiasan dinding arep mbok pasang neng ndi? Mosok digledakno tok ngono kan yo gak mahu. Makanya temeriku ya tetep ana ilmu. Lah jenenge kowe nyapa kok khidmah ben ilmuku barokah. Lha ora enek ilmune kok ning kono kok arep apa sing barokah. Makanya tetep ana ilmune kudu belajar. Lah iku nek wis belajar temenanan kok barokah rak tumempel dhewe. Lah iku ndek kono. Iku nggih wa innamal ilmu bital. Ora iso-iso ya Pak. Mangel ya Pak. Pokok dibolen balene sesuk iso-iso dhewe. Iku makane kok ngendikane Mbah Abdul Karim apa ilmu iku kaya maling. Ngendikane Mbah Abdul Karim Lirboyo iku ilmu iku kaya maling. Angger awake dhewe iku dedes terus suwe-suwe rak ngaku. Gelem dedes terus-terusan suwe-suwe rak ngaku-ngaku dhewe. Utawa nek gelem dibolan-baleni, gelem dipikir temenanan, suwe-suwe rak paham dhewe. Lah modele kadang wis gak paham ditutup ya wis alhamdulillah ono timbangane blas iso. Pokok kudu dipelajari wa innamal ilmu bita'allum. Al-Bukhari utawi Imam Bukhari iku kala dawuh sapa Imam Bukhari. Al-Bukhari utawi Imam Bukhari iku kala dawuh sapa Imam Bukhari. Loh, bahkan nyun sewu ya. Imam Bukhari dhisik iku, nyun sewu. Imam Bukhari iku dhisik terlahir dalam keadaan nyun sewu wuta. Sampeyan maca ning kitab Hadis Syari, Imam Bukhari iku terlahir dalam keadaan wuta, ra iso ndelok. Tapi nyatane duwe kitab sing jenenge Sahih Bukhari, nyatane iso apal hadis sampai 600.000 hadis, terus kemudian dicantum ning kitab Sahih Bukhari ana 7275 hadis. Padahal beliau itu terlahir wuta lho Imam Bukhari. Loh, awake dhewe alhamdulillah. Lahir ceprot ya iso ndelok. Wah iku apa meneh ning kono apa? Ibu ya dhewe babakan nyapih manut aturane Quran payah wis pinter. Nah, iku ndek kono ya. Makane ning kono temen. Imam Bukhari terlahir dalam keadaan wuta, iku beliau sehat normal mboten wuta meleh iku ketika umur 10 tahun. Lagi 10 tahun iku lagi ora wuta. Mergo ibu iku nangisi terus mari ngono pengen ketemu Nabi Ibrahim. Tawasul nang Nabi Ibrahim akhir-akhir apa? Nang jero ngimpi ibuke sapa jenenge ibu Imam Bukhari ku ngimpi ketemu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dawuh nang ibu Imam Bukhari. Anakmu karo Gusti Allah wis dikersakno sehat meneh, ora wuta maneh. Akhir-akhirnya pas sak bare sare, ibu sak bare sare golek putrane. Lah ternyata putrane wis sehat. Tapi beliau apalane wis akeh iku pasti. Lah iku Imam Bukhari. Padahal terlahir wuta. Alhamdulillah dhewe iku lahir ya dalam keadaan normal kabeh to nggih. Iso ndelok, iso ngrungokno kan normal kabeh. Makanya kalau sering kondo bola-bali nek babakan akal, babakan utek. Ade iku ben ora insecure dalam hal kebodohan, ora insecure dalam hal yang kono urusane nggih mikir angel, ya sekali-sekali dolan ning SLB. Sekolah luar biasa ya. Dolan ning SLB ning kono enek wong nyun sewu iso ndelok tapi ra iso ngrungokne. Iso ngrungokne tapi ra iso ndelok. Iso ndelok iso ngrungokne tapi ra iso ngomong to. Iku mikir ning kono ya Allah. Ayo. Makane kudu belajar, innamal ilmu bita'allum. Al-Bukhari utawa Imam Bukhari iku kala dawuh sapa Imam Bukhari dawuh ing lafaz qala Rasulullah. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing lafaz man salaka tariqan. Man utahe sapane wong iku salaka ngambah sapa man. Man utahe sapane wong iku salaka ngambah sapa man tariqan ing dalan. Man utahe sapane wong iku salaka ngambah sapa man tariqan ing dalan. Ya telubu hale murih sapa man. Ya telubu halimure sopaman bihi kelawan torik. Ya telubu halimure sopaman bihi kelawan torik ngilman ing ilmu. Sahala mongko gampangake. Sahala mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah. Sahala mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Sahala mongko gampangake sapa Allah Gusti Allah lahu maring man torikon ing dalan. Torikon ing dalan al jannata ing surga. Ilal jannati maring surga. Torikon ing dalan ilal jannati maring surga. Ngendikane Kanjeng Nabi sing sapa wonge ning kono berjalan mencari ilmu. Intinya apa? Sing sapa wonge ning kono berusaha mencari ilmu atau berjalan mencari ilmu, maka sebenarnya orang tersebut menapaki jalan menuju surga.
Sapa wonge ning kono mlaku golek ilmu, sebenarnya ndekno iku mlaku menuju surga. Lah iya. Makanya ade tetap kudu berstatus kan lho kok sampai ngene, Pak. Ngendikane Kanjeng Nabi kok sampai ngono iku. Dadi dalan sing ning kono iku gampang wong iku ben gampang mlebu surga, modal pertamane yaiku ilmu. Wong iku ben gampang mlebu surga modal pertamane ilmu. Lah mosok Pak, iya, contone wong iku nek duwe ilmu kan gampang to nglakoni perkara poe iku gampang. Babagan ibadah ya iku pemene duwe ilmu nahwu sorof, kula sering kandha bola-bali. Man qara al-Qur'ana wa ya'lamu lima rufinga wa lima nusiba falahu bi kulli harfin sab'u mi'ati hasanatin. Sing sapa wong maca Qur'an ning kono iku ngerti ilmu nahwune, ngerti ilmu sorofe, ngerti iki nyapa diwaca rafa, iki nyapa diwaca nasab, nyapa iki dadi hal, nyapa iki dadi mubtada. Sing wong yang ngerti ngono iku maca Quran satu hurufnya diberi pahala 700. Kan gampang tau. Menuju surga itu kan gampang. Gitu. Nggih. Lho iku makane ndek kono. Apa maneh ning kono sedina macane 2 juz. Kayak ngerti nahwu sorof payah. Saulaika ganjarane ya. Saulaika. Wong ngerti ilmu iki gampang mlebu surga. Babakan ngrasani, oh iki ngrasani sing oleh, iki ngrasani sing ora oleh, kan iso diantisipasi. Mergo duwe ilmu. Nah, makane sing sapa wong ning kono berjalan golek ilmu, sing sapa wong ning kono golek ilmu, iku sejatine wong iku mau yaiku apa menapaki jalan menuju surga. Utawa wong iku nek pengen mlebu surga modal utamane siji ilmu. Modal utamane siji ilmu. Iku gampang mlebu surga. Gampang mlebu surga. Kadang males ya, Pak. Golek ilmu yang can mabot, gitu. Mabot. Sampai ditawari ibadah, ayo ibadah, maca wakinga, ben rezekine lancar, ayo ngaji. Nek mesti tetep semangat maca wakinga. Apa gak semangat kabeh? Iki malah cah loro. Ayo salat duha, ben rezekine diparingi cukup karo Gusti Allah. Ini kadang sih ono semangate. Tapi nek babakan ngaji, babakan golek ilmu males. Ayo maca iki ben sekti. Wah, iku gampang. Ayo poso 3 dina ben iso dongdeng sama ladeng. Gampang. Tapi nek babakan ilmu mabot mergo setan iku nggodone kula sering kandha bola-bali nek babakan ilmu setan iku nggodone tenanan. Jadi setan iku nggodho. Godaan pertama setan bagi manusia yaiku wong kuwi mau didono saka ilmu. Jadi godaan setan pertama neng manusia iku apa? Wong iku didono saka ilmu. Semangat iki. Setan iku nggodho manusia ben ampe wong manusia iku ado saka ilmu agama. Lho mosok Pak, iya. Sak Kabupaten Madiun iku sampean hitung jajal sing yahmene ngaji, bahas ilmu agama, bahas hukume Gusti Allah, karo sing yahmene iku nyantui, cah nom umurane sampean kira-kira kathah pundi? Oke sing nyantui mabar. Mari ngono kowah-kowah. Terus mari ngono terus mbuh nyapa kono kan ngoten. Makanya yo abot banget. Yo kadang males. Makanya ngendikan Imam Ibnu Jauzi ku apa al-kasalu bi'sar rafiq. Males iku kanca sing paling ala iku jenenge males. Wa hubbur rohati yurisunna nadam. Demen urip nyantui iku nggarakno getun. Ngendikan Imam Ibnu Jauzi iku hubbur rohati yurisun nadam. Wong iku nek demen urip nyantui, wong iku demen urip ning zona nyaman, yo iku iso ndadekno wong iku besok getun. Contone, saiki pamane nek kono gak gelem ngaji, saiki bento. Ya besok galek ngrasane bentone, menikmati kebodohan. Makanya cara dhewe iku dadi santri, dadi manusa iku kudune kan mikir to nggih. Luwih mending di saiki dikongkon sabar. Ning kono duwe modal ilmu kanggo penake urip selawas-selawas, apa ning kono saiki dhewe nyuwantui, engko besok garek sorone. Iki kan karene wis mending sabar saiki nggih to. Mending sabar saiki. Gitu. Makanya wong iku ngendikane sapa? Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab dawuh, "Malam yasbir ala dzulli ta'allumi bagi yang umru fi amayatil jahalati."
Sing sapa wong gak gelem sabar ketika golek ilmu, yo ndekno iku yo besok ketika di usia tua kudu sabar ning kono nampa menikmati sing jenenge kebodohan utawa bento. Nah, itu kudu diangen-angen. Ade mumpung sik enom, mumpung sik enom. Mumpung sik enom. An Muawiyah ta. An Muawiyah ta diriwayatake saking Sayyidina Muawiyah. Qala dawuh sapa Sayyidina Muawiyah dawuh ing lafaz sami itu Nabi ya. Sami itu ngrungu sapa ingsun an Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi. Yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafaz man yuridillahu. Man utawi sapane wong iku yurid ngarepake sapa man. Man utawi sapane wong iku yurid ngarepake sapa man. Kepangilan. Man utawi sapane wong iku yurid ngarepake sapa Allah Gusti Allah. Man utawi sapane wong iku yurid ngarepake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man. Man utawi sapane wong iku yurid ngarepake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan. Khairan ing kebagusan yufaqihu mongko bakal mahamake utawa minterake sapa Allah ing man. Yufaqihu mongko bakal minterake utawa mahamake sapa Allah ing man fidini ing dalam perkara agama. Fidini ing dalam perkara agama. Padha hadis dhuwur iku. Wa inna ma ana lan ing pesine utawi ingsun Kanjeng Nabi. Wa inna ma ana ing pesine utawi ingsun iku qasimun wong kang bagi. Wa inna ma ing pesine utawi ingsun iku qasimun wong kang bagi. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yu'ti zat kang paring sapa Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yu'ti zat kang paring sapa Allah. Lah iku. Sing sapa wong ngene iku dikersakno apik karo Gusti Allah, dikersakno apik karo Gusti Allah ning kono iku wong iku dikersakno ning kono paham babagan agama. Ngendikane Kanjeng Nabi wa inna ma qasimun wallahu yu'ti. Lah aku iku sing bagian bagi, Gusti Allah iku sing bagian maringi. Lho kenapa kok Kanjeng Nabi dawuh ngono? Mergo Kanjeng Nabi dawuh ana madinatul ilmi. Aku iku kutane ilmu. Dadi nek dhewe iku ngilmu iku gelem gak gelem ya kudu lewat saluran utawa lewat sanad ya iku sing jenenge Kanjeng Nabi. Aja kok ning kono ana nabi nyar. Mari ngono terus sanate dhewe nabi sapa nabi iko. Ayo gak. Lah Kanjeng Nabi iku sing bagi, Gusti Allah sing paring ilmu. Walan tazalalan ora gingsir-gingsir. Walan tazalalan ora gingsir-gingsir sapa hadil ummatu ikilah umat. Walan tazalalan ora gingsir-gingsir sapa hadil ummatu ikilah umat. Walan tazalan ora gingsir-gingsir sapa hadil ummatu ikilah umat. Iku qaimatan kang jumenengi. Iku qaimatan kang jumenengi ngala amrillahi ing atase nglakoni perintah Allah. Iku qaimatan kang jumenengi ngala amrillahi ing atase nglakoni perintah Allah. La yadurruhum ora mbayani ing umat. La yadurruhum ora mbayani ing umat. La yadurruhum ora mbayani ing umat sapa man wong khalafahum kang ngeri. Khalafahum kang ngeri sapa man ing umat. Khalafahum kang ngeri sapa man ing umat hatta ya'tiya sehingga teko apa amrullahi dina kiamat. Hatta ya'tiya sehingga tumeka apa amrullahi dina kiamat. Aku iku sing bagian bagi, Allah iku sing bagian maringi babagan ilmu ngoten. Aku sing bagian bagi, Allah sing bagian maringi. Walan tazalal hadhil ummatu qaimatan la yadurruhum. Lah iku. Ngendikane Kanjeng Nabi umat Islam iku selamanya akan baik-baik saja selama apa? Selama niku umat Islam iku masih di cover, masih di backingi, masih di backup dengan adanya ilmu. Oke, walan tazal hadil ummatu qaimatan la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Jadi umat Islam itu akan selamanya baik-baik saja selama apa? Umat Islam itu yang membackup adalah ilmu. Nah iya. Pamane ning kono iku umat Islam gak di backup karo ilmu, wah buyar, Pak. Akhir-akhirnya hukum yang dipakai adalah pantese, umume, nafsune, penae. Oh ya. Nah, iku. Akhirnya digawe ngono. Lah padahal ada wong Islam. Niku kan Nabi pun dawuh ngoten niku. Lah di mumpung iki generasi akhir zaman, pemuda-pemuda akhir zaman. Lah iku ya kudu sing urusane ilmu kudu terus nih. Ade besok ya kudu merjuangno babagan ilmu. Ben apa?
yo keislaman itu ben lanjut juga. Keislaman ben lanjut. Makanya kalau ngendikane Romae Hanan niku dhisik kula kelingan. Ngendikane yai iku ngene tok. Ketika boyong. Ketika boyong. Kapan-kapan besok nek enek wong njaluk ngaji ning sampean jam pira wae dituruti. Niku. Pokok ngeten sampean besok nek ana wong ning kono kok njaluk ngaji ning sampean, njaluk ilmu ning sampean sak iso-isone dituruti. Dituruti. Jadi ben terus sak iso-isone. Ya mergo umat Islam iku nang mriku. Dan umat Islam gak dibackup karo ilmu wah bahaya wis akhir-akhir diatur karo wong kafir. Diatur karo wong kafir. Nah, itu. Ngan Asma'a dan riwayatake saking Sayyidina Asma. Ngan Asma'a dan riwayatake saking Sayyidina Asma radhiyallahu anha. Apa anna Nabi saat temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku hamida muji sapa Kanjeng Nabi. Iku hamida muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah. Iku hamida muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah wa asna lan ngelem sapa Kanjeng Nabi. Wa asna lan ngelem sapa Kanjeng Nabi ngalehi ing atase Allah. Wa asna lan ngelem sapa Kanjeng Nabi ngalehi ing atase Allah. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat maming syai'in ora ana utawi suwi-wiji. Mamin syai'in ora ana utawi suwi-wiji. Lam akun Mamin syai'in ora ana utawi suwi-wiji lam akun kang ora ana sapa ingsun lam akun kang ora ana sapa ingsun lam akun kang ora ana sapa ingsun iku araituhu iku urituhu ngoten lam akun kang ora ana sapa ingsun iku urituhu den weruhake sapa ingsun ing syek iku urituhu den weruhake sapa ingsun ing syek iku illa raaituhu kejaba ningali sapa ingsun ing syek iku illa raaituhu kejaba ningali sapa ingsun ing syek khabare maming syai'in fi makomi ing dalem makom ingsun fi makomi ing dalem makom ingsun utawa derajat ingsun fi makomi ing dalem makom ingsun utawa derajat ingsun hadza rupane ikilah kenabian hadza rupane ikilah kenabian hadza rupane ikilah kenabian hatal jannatu sehingga utawi surga hatal jannatu sehingga utawi surga iku den tingalake ngoten hatal jannatu sehingga utawi surga iku den tingalake hatal jannatu sehingga utawi surga iku den tingalake wan narulan neraka fauhya nuli den paringi wahyu ilaya maring ingsun fauhya nuli den paringi wahyu utawa den wahyuake ilaya maring ingsun apa annakum sak temene sira kabeh iku tuftanuna bakal den fitnah sira kabeh iku tuftanuna bakal den fitnah sira kabeh fi kuburikum ing dalem pira-pira kubur sira kabeh fi kuburikum ing dalem pira-pira kubur sira kabeh misla hale madani au qoriba utawa hale marki misla hale madani au qoriba utawa hale marki la adri ora weruh sapa ingsun ayyadzalika ing endine mengkono-mengkono misla au qoriba la adri ora weruh sapa ingsun ayyadzalika ing endi-endine mengkono-mengkono misla au qoriba qala dawuh sapa asma'u sayyidah asma bin binti Abu Bakar. Jadi Sayyidah Asma iku mbake Sayyidah Aisyah. Lah Asma iku Sayyidah Aisyah nikah karo Kanjeng Nabi. Lah mbake sing jenenge Asma bin Abu Bakar binti Abu Bakar iku nikah karo sing jenenge sapa? Zubair bin Awam. Mari ngono terus duwe putra sing jenenge Abdullah bin Zubair. Kala dawuh sapa Asma Sayyidah Asma bintu Abu Bakar dawuh ing lafat fitnatil masihi rupane. Fitnahe wong kang akeh ngambai dalan ngoten fitnatil masihi fitnahe wong kang akeh ngambai dalan fitnatil masihi fitnahe wong kang akeh ngambai dalan ad-dajjali kang akeh goroe yuqalu den ngendikake apa ma ilmu ka bihadzal rajul yuqalu dan ngendikake apa ma ilmuka bihadzal rajul lafat ma ilmuka bihadzal rajul ma utawi apa iku ilmu ka weruh sira bihadzal rajuli kelawan ikilah wong lanang ai Kanjeng Nabi ngoten ma utawi apa iku ilmu ka weruh sira bihadzal rajuli kelawan ikilah wong lanang ai Kanjeng Nabi fa amal mukminu anapun utawi wong mukmin awil muqinu utawi wong kang yakinake fa amal mukminu anapun utawi wong mukmin awil muqinu utawa wong kang yakinake
Iku la adri ora weruh. Sik urung. La adri ora weruh sapa ingsun. Kabare kari. La adri ora weruh sapa ingsun ayyahuma ing endine mukmin awil mungkin. La adri ora weruh sapa ingsun ayyahuma ing endine mukmin awil mungkin. Qala dawuh sapa Asma'u Sayyidah Asma. Qala dawuh sapa Asma'u Sayyidah Asma. Dawuh ing lafat fayaqulu. Nah iku fayaqulu. Nah ngoten iku fayaqulu. Dadi khabar sangka amal mukminu. Iku fayaqulu mongko ngucap sapa? Iku fayaqulu mongko ngucap sapa mungkin awil mukmin awil mungkin iku mau. Iku fayaqulu mongko ngucap sapa mukmin awil mungkin ngucap ing lafat huwa Muhammadun. Huwa utawi ikilah rajul. Huwa utawi ikilah rajul iku Muhammadun Nabi Muhammad. Rasulullah kang dadi utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja'ana teko utawa rawuh sapa Kanjeng Nabi ing ingsun. Ja'ana rawuh utawa teko sapa Kanjeng Nabi ing ingsun bil bayyinati kelawan nggawa pira-pira keterangan utawa penjelasan bil bayyinati kelawan nggawa pira-pira keterangan utawa penjelasan wal hudalan pituduh fa'ajabnahu mongko nyembadani sapa ingsun ing rajul fa'ajabnahu mongko nyembadani sapa ingsun ing rajul wattaba'nahu lan anut sapa ingsun ing rajul wattaba'nahu lan anut sapa ingsun ing rajul huwa utawi rajul iku Muhammadun Nabi Muhammad salasan kelawan telung ambalan summa fayuqalu nulitan ngendikaake apa nam solihan lafat nam solihan fayuqalu nulitan ngendikaake apa nam solihan lafat nam solihan nam turwa sapa sira solihan hale wong kang netepi bagus nam turwa sapa sira solihan hale wong kang netepi bagus qad alimna teman-teman weruh sapa ingsun in sak temene kelakuan qad alimna teman-teman weruh sapa ingsun in sak temene kelakuan iku kunta ana sapa sira iku lamuqinan yakti wong kang yakinake in saat temene kelakuan iku kunta ana sapa sira iku lamuqinan yakti wong kang yakinake bihi kelawan rajul wa amal munafiqu anapun utawi wong munafik awil murtabu utawa wong kang mamang wa amal munafiqu anapun utawi wong kang munafik awil murtabu utawa wong kang mamang la adri ora weruh sapa ingsun ayya dzalika ing endine mengkono-mengkono munafik awil murtab la adri ora weruh sapa ingsun ayya dzalika ing endine mengkono-mengkono munafik awil murtab qalat dawuh sapa Asma'u Sayyidah Asma qalat dawuh sapa Asma'u Sayyidah Asma dawuh ing lafat fayaqulu iku fayaqulu khabar sangka amal munafik iku fayaqulu mongko ngucap sapa munafik awil murtab jadi iku fayaqulu iku ya dadi maf'ul sangka qalat ya dadi khabar sangka munafik. Ngoten. Iku fayaqulu mongko ngucap sapa munafik awil murtab ngucap ing lafat la adri ora weruh sapa ingsun. Sami tu ngrungu sapa ingsun annasa ing pira-pira menungso. Yaquluna hale padha ngucap sapa nas sayan ing suwi-wiji. Faqultuhu mongko ngucap sapa ingsun ing ya iki hadis sahih. Lah Kanjeng Nabi ku ndhisik. Kanjeng Nabi niku kan wis diketokno yaiku apa? Babakan neraka, babakan surga, babakan kubur sak baratan niku wis diketokno kabeh. Lah ning kono iku terus Kanjeng Nabi dawuh nek wong mukmin utawa wong sing duwe yakin temenanan wong mukmin iku ning kono ketika besok ning kubur ana interview saka Mungkar Nakir. Duduk podcast, ada interview kan ditanya nggih, ditakoki engko jawab. Lah pas iku kan pertanyaannya man rabbuka, man nabiyuka ila akhir ini kok. Lah iku malaikat Mungkar Nakir karo nggawa sing jenenge napa? Foto. Kayak foto ngoten. Iki sapa? Iki? Iki fotone Kanjeng Nabi. Iki sapa? Wong iki sapa? Lah nek wong mukmin, wong duwe iman,
Iku jawab ngeten, yaiku iki Nabi Muhammad. Nabi Muhammad iku sing ning kono nggawa bayinat, nggawa keterangan-keterangan tentang babagan agama lan nggawa aturan ben kono wong iku oleh pitutur saka Gusti Allah. Aku iku anut ning Kanjeng Nabi Muhammad, aku anut ning wong iki. Iku nek wong mukmin iso jawab lancar ngoten niku. Iso jawab lancar ngono iku. Jawabe ya huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati wal huda wattaba'nahu. Huwa Muhammadun salasan. Iku jawab ngono kuwi lancar besok. Iku wong mukmin. Tapi nek wong munafik ketika temeriku diinterview, iki sapa? Jawabannya piye? La adri sami'tu annasa yaqulu syai'an. Fakultuhu. Ketika wong munafik, iku ketika ditakoki karo mungkar nakir, iki sapa? Iki padahal boten Kanjeng Nabi, iki sapa? Lah nggih kok la adri kula mboten ngertos. Pokok niku kula krungu wong-wong iku jare Nabi Muhammad, kula nggih melok wong ngono lho. Iku wong munafik. Langsung teng diantemi. Iku padahal munafik ndati nek wong kafir. Nah, lek tandane munafik iku apa wakeh ning Quran iku. Bisa dicek dhewe. Lah iku ndek kono nggih. Lah makane ade ketika duwe iman, iku ya kudu duwe iman sing temenanan, besok ketika interview iku iso jawab. Iki sapa? Iki Nabi Muhammad. Ja'ana bil bayyinati wal huda wattaba'nahu wa huwa Muhammadun salasan. Sampai dibaleni ping 3. Iki Kanjeng Nabi. Tapi nek sing ning kono wong munafik iki apa wong munafik itu terus duwe iman apa mboten? Gak. Asa yo ngakoni Gusti Allah pangeran. Ya salat. Tapi kelakuane ora patek gatekno apa sing didhawuhno Gusti Allah. Wong munafik sak karepe dhewe. Yo ketoke secara dohir Islam tapi atine mboten. Nah itu. Jadi ngucapno Islam ini hanya sebatas lafaz. Raditu billahi robba, itu cangkem tok. Wabil islami dina, wabil Muhammadin nabiyya wa rasulah, wabil qur'ani imama. Iku cangkem tok. Tapi nek wong mukmin temenanan ketika ngucapno iku ya tatak. Raditu billahi robba, kula ridho Gusti, kula yakin jenengan iku pangeran kula. Raditu billahi robba, wabil islami dina, agama Islam iku agamaku. Agama sing paling bener iku agama Islam. Liyane salah kabeh. Wabil Muhammadin nabiyya wa rasulah, Nabi Muhammad iku dadi nabi lan utusane Kanjeng Gusti Allah, iku sing ning kono tak dadekno panutan uripku. Wabil Qur'ani imama, ning kono Qur'an iku dadi imamku. Imam iku dadi pengarep. Kompase wong Islam ya iku Qur'an. Kompase wong Islam iku Qur'an. Wabil Qur'ani imama, tapi kadang iku apa? Saiki wabil Qur'ani qiraatan wasama Qur'an iku nggih apa? Nggih wacan-wacanan tok karo nggih simaan. Ya ora? Oke, maca wis saras-sarasen kok. Lha wong iki manusa ngene. Lha iku padahal ade ngucapno wabil Qur'ani imama, tapi nyatane ade wis iso ngecakne murung Al-Qur'an iku iso dadi kompas uripe ade. Lah iku. Padahal kompas wong Islam iku Qur'an, ora ono liyan. Iku bareng ono hadis ijma qiyas. Lah tapi Qur'an iku ya suwe-suwe dadi ora trima dadi imama tapi wabil Qur'ani qiraatan wasam'an. Jadi Quran iku nggih wacan-wacanan karo nggih simaan to. Loh berarti elek Pak, yo ora elek, yo apik. Tapi nek iso ya wakil Qur'ane imamah. Ade iso mantep tenanan ngono iku jenenge mukmin. Wong mukmin. Tapi nek durung mantep iku ya mlebune munafik. Umpamane babagan hukum ning kono Quran dawuh ngene wis gak percaya aku, murtad gak sih. Makanya temberiku ya, ade tetep makanya belajar Quran, makanya ngaji tafsir isu iku sing pengen derek, ngaji Quran tafsir iku sing pengen derek, sing gak pengen monggo, apa mana sing mondok salaf tok iku gak karo sekolah ya iso melok ngaji tafsir. Raketang rondo kitabe gak masalah, utawa fotokopi utawa duwe kitab sik, kitab ora larang piro regane? 60 gak larang. Sek larang Herkes, sek angel paketan iku sek larang iku ya. Sek larang iku tuku kitab tafsir. Mbok ra kita ngaji iku poso tok Al-Baqarah. Iku sing khususnya sing salaf-salaf sing wis ora napa? Sing ora sekolah, khususnya iku ya ayolah ngaji bareng-bareng. Jadi ben iso ada ngrasakno Quran iku iso dadi imamah.
Al-Qur'an iku dadi pengarepe awake dhewe. Oke. Makanya esuk mau ngaji babakan apa mau? Ayat apa mau? Lali. Nyusoni. Babakan susu. Esuk mau bahas babakan susu. Oh, cara nyusoni iku aturane ngene. Ning tafsir diterangno ngene. Apa? Diterangno ngene. Iku kan ono. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimar radha'ah. Oh nek nyusoni iku ning Quran dijelasno 2 tahun. Nek 2 tahun punjul ya ora haram tapi iso nggarano anake bento. Lah ukurane nyusoni ku piye? Semene nek metenge sekian bulan ku nyusonine berarti nek aturane tafsir al-misbah semene iku kan ono. Lha iku pamane iso ngoten iku kabeh Quran. Wah. Wabil Qur'ani imama. Lah iku dadi wong mukmin tenan, muga-muga ade imane iman kenceng tenan. Lah iku gak hanya sebatas Quran iku nggih rungon-rungon tok, Quran iku nggih simak-simakan tok. Apa meneh Quran nggih golek dhuwit tok. Iku wis malah iki piye meneh ya apik lho timbangane ora. Quran nggih golek dhuwit tok. Contoh Quran nggih golek dhuwit apa sing pinter-pinter qiraah, iku nggih iku diniati aja pokok diniati iki ngaji, ngoten. Pokok diniati ngaji, sing pinter qiraah wae. Kaya sapa pinter qiraah yo. Khatib ya lho. Iku diniati ya, teng mriku diniati ngaji. Walaupun diundang wong diniati ngaji. Aja kok diniati teng mriku nggih golek bondo tok. Oh, aku qiraah engko mari ngono bayarane piro nek dadi tukang qiraah. Biasane 200.000, 300.000 lah. Wis ngono paling 200, 100. Nek mantenan desa tangga dhewe paling 100. Lha iku aja diniati ngono, mari diapik-apikno. Lha iku wis biasa wae jenenge qiraah ya qiraah diniati ngaji. Engko dadi mubalek ya diniati ngaji. Tandane diniati ngaji ya iku apa? Apa sing diomongno iku ya berdasarkan Quran, hadis, ijma' qiyas, ora metu saka iku. Gak metu saka iku. Lah dadi sing suarane apik-apik iku ya diniati ngoten. Aja kok ning kono iki sawir enek job wong mantenan poso enek wong mantenan belas aku dadi tukang kirok ning kono enek sing ngundang. Sepi ya lha kuwi aja iku lho. Lha kok nek pamane ngoten iku ya nggur Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Oleh donya tok akhirate blas. Nah, iku ning Qur'ane iso ono. Tapi nek iso wa minhum mayyakul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Lah makane temen iku kuwi. Jangan-jangan sing paling medeni ade besok ning kubur iku nek wong mukmin ditakoki, "Iki sapa foto iki?" Iku Kanjeng Nabi Muhammad. Aku melok iki. Kenceng aku melok iki. Iku iso jawab ngene iku. Tapi nek wong munafik lho iku durung wong kafir, nek kafir belas. Iki sapa? Belas ra kenal. Wong ning besok ning kubur iku wong kafir ketika ditakoki, "Iki sapa?" Lho, iki sapa ya? Ora kenal. Nek wong munafik sami itu annasa yaquluna syai'an fakultu wong-wong muni ngene, oh iku Muhammad jarene tapi aku ora roh. Lah iku nek wong munafik langsung bareng langsung teng langsung diulti stak piro? Stak 200. Wah laworo. Lah niku makane temen mriku. Lah carane ben kubur ben aman ya salah sijine ya meyakini Al-Qur'an iku dadekno imaman. Ya kompase wong urip wong Islam iku Al-Qur'an. Lho kok wong mondok dalile ya ono. Kalau la nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fid dini wa liyundiru qawmahum idza raja'u ilaihim. Oke. Iku kan Quran kabeh ku wis ana. Iku garek wong iku iso neliti ning Quran utawa ora. Kabeh ning Quran wis ditata kabeh. Ben ampre manusa iku uripe kepenak, uripe ben tata iku ning Quran wis ditata. Makane ngoten nggih ya wis ayo bareng-bareng kula dhewe ya belajar, tafsir iku ya belajar. Ya ayo bareng-bareng pamane kok ketoke nganggur, isu-isu sing khususnya salaf ya ngaji tafsir. Ya wis ngrungokne tok wis ra masalah. Pamane kok ketoke longgar. Nek sing sekolah, ya engko nek wae sekolah ya sekolah. Nek sing gak sekolah ya ngaji lah. Ngaji arep nyapu ya nganggur lho. Ya nganggur lha nyapu ya ngrungokne ya oleh ilmu sithik-sithik ya alhamdulillah. Lah iku ning kono iku. Ben ade iku ben mantep Al-Qur'an dadi imam. Makanya sering kono bola-bali nek wongko nek pamane Qur'an iku hanya sebatas digawe status tok oke. Wah, saya memperjuangkan Al-Qur'an, jajal gak dibayar siapa apa orang. Nah kan ngono. Jajal ning kono pamane merjuangkan Al-Qur'an temenanan. Ketika ning kono ora dibayar, rasane piye?
Mantenan sampai ping 3 ora ono sing bayar. Diundang neng acara Isra Mi'raj sampai ping 3 ping 4 ora ono sing bayar. Oh mesti sok ben arep kira alah wis tak wacana kulo nafsin dha'iqatul maut ngono wis. Lah iku Quran iku ya. Quran iku ya ngoten aja Quran wabil Qur'ani imama ora wabil Qur'ani qiraatan asam. Ya diwaca, ya dirungokno, ya dilakoni, ya didadekno kompase urip. Nah iku insyaallah muga-muga ketika ngoten niku muga-muga ade diparingi selamat donya akhirat. Wallahu a'lam bishawab.